momen paling ekstrim tuh orang mau tidur. Bojo kula, anak-anak kula paling wedi nek kula pas sampai turun. Karena kula niku terbawa oleh hadis itu. Zaman teng pondok nganti sakniki. Sayyidah Fatimah didhawuhi, "Ya Fatimah, apa perlu kamu tak kasih wiridan yang lebih baik ketimbang pembantu?" Apa itu ya Rasulullah? Kamu membaca tasbih 33 kali, tahmid, takbir itu sebelum tidur. Idza akhadtuma madhaji akuma. Itu kan yang didhawuhi orang dua karena ada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali. Kalau kamu mau tidur baca ini, baca ini. Coba sekarang sampean bayangno. Wong ape mateni kowe paling gampang ya pas turu. Cara kula penyokot kowe paling gampang ya pas turu. Bojomu nak muangkel mbek kowe cara nekek paling gampang ya pas turu. Ya muga-muga ora, tapi beberapa kejadian yang TV kriminal pas turu ya kok do krungu. Artinya turu itu momen paling gawat. Karena kita tidak bisa menjaga diri kita. Nah di momen paling gawat ini kenangan kita adalah pernah baca tasbih dulu, baca tahmid dulu, baca takbir dulu. Saya itu punya wiridan mau tidur tuh banyak, ya hafal. Fa'akhodatni mongko ngalap ning ingsun apa fatun kekagetan fa'ate itu Khadijah fa'amarat hum fa'ate itu mongko nekane ingsun Khadijah ing Khadijah fa'amartuhu mongko merintahno ingsun hum ing Khadijah sak bismil ahli sampai ngaji nahwu wis sampe goblok kok wis fa'amartuhu mongko merintahno ingsun hum ing Khadijah bismil ahli fadatsaruni mongko napa ngemuli sapa Khadijah wa bismillah ning sun fanzal wa ya ilal mutaffir kum fangir. Iki mun bener iki. Kula terangaken nggih, kula terangno nahwu sekedap. Dados dalam bahasa Arab itu normale itu ya Khadijatu zammilini napa? Zammilini. Kados normale kan ya Zainabu idribi napa? Unsuri. Kalau balen malih normale nak khitab pada muannas kan apa? Unsuri napa idribi kumi kuni kan. Tapi dalam bahasa Arab itu istimalnya tidak mesti seperti itu. Khadijah itu istri. Kalau istri itu namanya ahlun napa? Ahlun. Sehingga di semua riwayat itu memang Nabi ketika ketakutan itu dawuh teng Khadijah wahdaha. Padahal hanya siapa? Khadijah wahdaha. Itu dawuh zamiluni pakai khitab jamak ghaib apa jamak mudzakkar. Semua riwayat seperti kalimatnya zammiluni zammil. Padahal mukhatabnya hanya satu Khadijah. Apa? Satu Khadijah. Itu cara mentakwil apa? Khadijah satu orang, satu istri itu disebut ahlun. Ahlun itu keluarga. Sehingga dengan atas nama ahlu sah dikatakan apa? Jamak. Jadi zammiluni atau di sini diredaksekno napa fa'amartuhum napa fa'ataitu Khadijata fa'amartuhum. Normalnya kan fa'amar tuha, tapi di sini napa fa'amartuhum. Jadi itu sah dalam istimalul Arab napa istimalul Arab. Jadi tidak sah cara nahwu tapi sah secara istimalul Arab. Makanya di semua riwayat Nabi nak ndongakno mayit wedok ya Allahumma firlahu afi wa anhu. Tapi ora usah mbok tiru, darane reso bahasa Arab. Jadi ya kadang ya repot. Ngene kula niku wedi wong goblok, kok nang pinter. Ajane sah dadi mayit wedok lah, iku ajane sah wa firlahu wa afi wa anhu. Niku masyhur ning kalangan ulama. Tapi ra masyhur kalangan sing latihan dadi ulama karena itu memang nak ulama latihan mesti itu masalah. Dan sing wis profesional niku enggak masalah karena mayit itu bismis syakhsi. Saya ulang lagi, mayit itu bismis syakhsi itu bisa jadi Allah maghfir lahu li hadzas syakhsi. Terus syakhsun itu yasmalu dzakar wal unsa. Jadi bulatnya apa? Mayit itu jenis syakhsun apa? Lah syakhsun itu bisa untuk lelaki, bisa untuk perempuan atau pakai man. Mayit itu kan man itu bisa lelaki, bisa perempuan, bisa mufrad, bisa jamak, bisa tasniyah.
Sebab itu di Quran itu biasa seperti itu zigzag. Misalnya innalladzina amanu pakai apa? Domir jamak mudzakkar. Terus innalladzina amanu walladzina hadu. Terus wanasara. Terus wasofiin man amana kan pakai mufrad ghaib man amana. Terus wa amila solihan masih pakai mufrad ghaib tapi setelah itu falahum. Jadi harusnya kan cara kowe ngelatihan dadi wong alim kan man amanu wa amilu terus falahum, tapi itu enggak man amana mufrad ghaib wa amila mufrad ghaib terus falahum. Apa? Itu cara nganalisis gimana ketika amana itu di Jalalain kan ada. Akhirnya roh ya banyak tau maca. Atau maca bar lali biasa. Itu di Jalalain sama siapa takbirnya? Ru'iyya fi amana lafdzuman wa fi falahum makna. Biasanya gitu di semua tafsir. Di semua tafsir mesti keterangannya seperti ini. Ru'iyya den reksa fi amana ing dalam lafat amana apa lafdzuman lafate man. Nah, kalau lafat man secara lafat mufrad mudzakkar. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut falyukrim jarahu. Itu man amana siapa saja apa satu orang? Siapa saja. Tapi domirnya pakai mufrad ghaib karena man itu bisa mufrad, mudzakkar, tasniyah, jamak. Tapi terusannya ayat kok falahum ajruhum. Apa? Falahum bukan falahu ajruhu karena apa? Secara makna man itu jamak. Makanya ketika lafadz man diredaksikan jamak itu namanya apa? Riayatul makna. Ketika diredaksikan mufrad ghaib riayatul lafzi. Paham ya? Dan itu di Quran di zigzag seperti itu. Misalnya masalah riba, waman ada fayan taqimu wahu minah. Waman ada. Tapi sebelum-sebelumnya wadaru ma baqiya minar riba. Itu sebelumnya mufrad apa khitabnya ke jamak. Sebenarnya ngaji nahwu sing khatam. Lagi latihan ngaji nahwu sono kiai mayite wedok menumafir lahu ora iso ngaji. Iku malah sing wis ngliwati ngaji. Jadi kemungkinane loro, banget alime atau banget bodone iku tok. Dadi nek ana mayit wedok didongakno mafir lahu wa afi wa kemungkinane banget alime wis ngliwati hahu tadi. Ya ana sing mudin saking ora tau ngajine berhubung ning bukune ku ha mek hu diwaca maghfir lahu ha. Wa afihi ha. Wa'fu anhu ha. Artine sing nyetak kurang penggawean dadi. Akhire ha hu ha gak jelas. Sajane iku sing muni hu iku kemungkinane loro tok. Kayak wong jadab lho, wong salat saenake kemungkinane ya loro, banget gobloke. Utawa banget brontone pangeran nganti ra terkontrol secara fikih. Kemungkinane loro tok. Nek agak goblok ya jazab isi tok. Lah apike husnudzon ae, anggap ae sing salate rapati pas iku jazab. Ya husnudzon tapi rada maksa, mergo raine ra meyakinkan. Kok nek jazab ku ono haibah, ono napa? Kok nate wong salat ku rapati bener, cara fikih rapati. Tapi haibah luar biasa. Ya jazab tenan. Bareng ra ono haibah wibawa ana napa? Ana aurane lah napa? Kulo nate ra wong salat, iku saenake dhewe. Ana haibah ya pancen jadab tenan. Ana sing ora ana haibah blas, jebule goblok tenan, kemungkinane loro. Tapi nak pantese santri mriki kan yo faktore jadab dadi keren apa? Lho Nabi nate salat ujug-ujug mlaku mengarep. Iku cara fikih mboten sah, mergo ana wasbah, ana napa? Wasbah itu menculot, kan yang membatalkan sholat itu dua dalam gerakan, 3 kali berturut-turut atau satu tapi fahisah kayak mencolot. Nabi pernah sholat ujug-ujug mencolot mengarep. Terus setelah itu lama-lama ujug-ujug mundur mendadak. Masyhur di riwayat. Aku muni masyhur ben kowe kaya-kaya wis pinter, masyhur terkenal. Terkenal ora krungu ya kebangetan. Setelah sholat beliau ngendikan saya tidak pernah sholat di kasaf Allah. Di kasaf itu dibuka hijabnya kayak sholat ini. Jadi di kasaf itu apa? Dibuka apa? Hijab. Terus saya melihat surga. Saya spontan ingin masuk, tapi saya ingat karena masih di dunia. Dan saya tadi spontan melihat neraka, kata Nabi, saya kaget kemudian mundur. Artinya apa? Kemungkinan seperti itu tuh ada, tapi bagi yang kasaf. Tentu Nabi nggak boleh dibahasakan jadzab, itu kasaf apa?
Nah, untuk warasatul anbiya mungkin jazab. Nah, gue kaget pancen. Dengan sholat kok ana bom. Oh, kaget. Utawa eling utange. Atau dengan sholat ning omah krungu bojone banting piring mergo kurang bloyo. Oh, kaget. Gak jazab. Tapi itu justru sah. Mergo kaget iku ora ikhtiari napa? Jadi kemungkinan saya iku telu. Kasaf, jazab, kaget. Mergo kaget iku ora apa? Ora ikhtiar. Kayak milih ndi? Terus kemungkinan keempat goblok lah iku. Tapi kan kita diajarkan husnudzon. Jadi anggap ae kabeh ku sah. Ya maksa, husnudzon ya butuh potongan ya maksa. Tak wari bahasa Arab ya. Karena saya itu risau juga. Saya ini termasuk saya itu pernah punya takriran tentang alfiyah sehingga saya tahu banyak lah tentang bahasa Arab. Tapi problem di Indonesia itu biasanya hanya belajar nahwu, tidak belajar istimalul Arab. Kenapa? Tidak belajar nahwu itu ya baik, tapi tetap kita menghormati istimalul Arab. Ya kayak ning adat habaib lah. Itu kalau satu orang pun kan dibilang antum, kenapa? Padahal satu orang harusnya kan anta. Tapi istimalul Arab sering seperti itu. Orang Arab itu kalau hormat sama seseorang, satu orang itu dianggap banyak orang. Saking hormatnya, satu orang dianggap sehingga tidak dibahasakan anta tapi antum. Dan itu orang Arab ya kadang gitu. Kadang satu orang bilang nahnu, bukan anak tapi nahnu. Itu istimal. Tapi secara nahwu kan satu ya anta, kalau dua antuma, kalau kalian banyak antum. Itu cukup lah untuk guru ibtidak sanawi latihan itu. Tapi kalau untuk dokter profesor itu nggak boleh, harus boleh antum. Ya, tapi problemnya misalnya ngelatih cah cilik terus antum kanggo sapa wae? Kanggo sapa wae, Pak? Bebas. Kan yo repot tak mulang caci lek ngono. Tetep akhire ya ana anta, ana antuma, ana antum. Tapi kan nek cilike ilang, pintere wis dhuwur ya dibebasno meneh. Dong to niki. Ya dong kebangetan. Ya Quran ya begitu. Jadi apa? Di Quran itu ada ketika Nabi Musa dan Harun itu orang berapa coba? Jawab saja. Musa dan Harun itu berapa? Dua kan? Di Quran itu pernah diredaksikan 2 kali inna rasula rabbik pakai tasniyah berarti normal kan rasula rabbik. Ada redaksinya mufrad Kang Alif inna rasulu rabbik jadi tidak pakai alif tapi mufrad. Nah itu kemungkinannya lho roh tenan eling to sing tau hafid kan Musa dan Harun redaksinya kan 2 kali ana sing napa rasula rabbik normal kan ada yang Rasulur Rabbik pakai apa? Mufrad. Lah itu takwilannya itu kalau pakai mufrad kemungkinannya satu masdar itu bilafdin wahid apa? Lafdan itu jadi jaa rajulun adlun, jaa rajulani ya adlun, jaa rijalun ya adlun. Iku jenenge wana atu bimasdarin katsira faltazamul ifroda wa tazkira. Anak kula jenenge tasbihan. Niku lanang wedok tak jenakno tasbihan. Mergo nak muannas kanggo master iku bebas. Kok malah ngaji nahwu. Lha pancen syaratnya dadi mufassir kuwi iso nahwu bocah ora karo-karuan. Wong mufassir kok nasrib ora iso bangkune. Jadi kita latih. Memang syaratnya mufassir secara dasar itu harus pinter nahwu, sorof, balaghah, syukur-syukur mukasafah. Nah ora ya ora usah pokoke sing pokok. Ya wa na'atu bimasdarin katsira faltazamul ifroda wa tazkira. Mulane kula ndek anak iku jenenge tasbihan nggih mboten usah tak keita mergo napa masdar iku wau jaat zainabu ya adlun jaat zainabani ya adlun jaat zainabatun ya adlun karena pakai apa masdar. Jadi ada ulama yang mengatakan kalau sudah masdar itu bebas karena masdar itu aslul mustaqqat sehingga enggak kena intervensi. Ada yang ulama milih menyesuaikan tapi rata-rata enggak. Nah, kalau Rasul itu pakai status masdar, itu Musa dan Harun pun tetap mufrad. Makanya di Quran diredaksikan 2 kali, ada yang Rasulullah Rabbik, ada yang Rasul Rabbik. Dong ya. Lah Kanjeng Nabi nggih ngoten, Kanjeng Nabi ku dawuh teng Khadijah 1. Tapi Khadijah 1 itu namanya apa? Istri apa? Oh tak warai bareng ngaji iki pinter tenan, wis keren pokoke keren. Keren. Untuk baru kayak buyut-buyut. Pondok iki sepuh lho, Kang. Lah ora sepuh piye wong dhisik iku Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Mahfud termasuk ngajine Mbah Saleh Darat. Mbah Saleh Darat ngajine nang kene ora sepuh. Terus warise ngene isine waris. Dadi pondok iki pondok sepuh tenan. Ya Khadijah
Perempuan apa enggak? Perempuan kan? Satu orang apa dua? Satu. Tapi garwane Kanjeng. Nah, atas nama garwa jenenge Ahlun apa? Sama. Nabi Musa ketika jalan-jalan mau ke Mesir itu sama istrinya tok apa sama orang banyak? Istrinya tok. Apa? Nah, istrinya tok oleh Quran enggak diredaksikan istri tapi Ahlun. Makanya izqala li ahlihim kusu, ora kusi tapi kusu. Mergo dihitung Ahlun. Dong ya. Loh, sesuk pinter to. Kan aku pengen roh padanane ya. Khadijah didhawuhi Nabi zammiluni. Iku padha karo Nabi Musa dawuh nang garwane apa? Kusu napa? Izqala li ahlihim kusu. Andai kan dipisah-pisahkan. Izqala nalikane dawuh sapa Musa li ahli maring garwane Musa. Satu orang kan perempuan, tapi itu Ahlun. Makanya redaksinya kusu, napa? Nah, terus saterusé inni atikum, ana sing saatikum kan tuh ada beberapa redaksi, ana sing saatikum, ana sing inni atikum. Oh, bukan atiki tapi atikum, mergo diitung ahlu, padahal itu satu perempuan. Lha kowe nak nahwu ngono iku ngliwati goblok, maksudnya wis dhuwur makom. Tapi nek latihan nahwu ya inni atiki, napa? Gue latihan ya, misalnya gue ngitopi cawe dok sitok kan, ya Zainabu ini atiki, ya kan, kusi kan, itu latihan nahwu, cukup gue guru ibtidak, ya. Tapi kok nak wis doktor, utawa setingkat doktor itu wis bebas. Lalu ana wong keliru kemungkinan loro, banget goblok ya, atau banget. Pinter ya. Jadi ana cawe wedok sitok ya Zainabu kumu. Berarti kemungkinannya loro. Banget gobloke. To banget pinter ya. Kemungkinan telu tepaan. Tepaan ya ora alasane pokoke omong wae. Enggak ben sampean punya khazanah. Jangan sampai khazanah Quran itu hilang. Jangan karena kita belajar nahwu terus roh ya Zainabu ya Fatimatu kumu iku gak roh. Piye ya Zainabu khitabe muannas mufrad kok apa? Kumu iku dalile endi? Ya dalile ya izqala li ahlihim kusu malah ora dalile bocah. Kowe ku sing goblok malah nuntut dalil bocah ora karo-karuan. Ya dadi ana nahwu ana isti'malul arab napa? Ana nahwu ana napa? Isti'malul arab. Jadi ya saatikum padahal ya sama seperti ning adat habaib satu orang disebut apa? Antum. Itu istimalul Arab. Jadi memang orang Arab kalau hormat sama seseorang itu satu orang dihitung orang banyak. Makanya di Quran juga banyak seperti itu. Kadzabat Samudul mursalin. Kadzabat Adunil mursalin. Sekarang yang diutus ke kaum Ad itu satu rasul atau banyak rasul? Satu rasul. Tapi redaksinya kadzabat Adunil mursalin ku ana ilmune. Mergo fa inna man kadzdzaba rasulan wahidan fa ka'annama kadzdzabal jami'. Karena mendustakan satu rasul sama dengan mendustakan semua rasul. Padahal yang diutus ke kaum Ad hanya satu. Nah ning kaum Ad sapa? Hud. Nah ning kaum Samud Saleh. Rodok pinter lagi semaju. Nah iya tapi redaksi ini kadzabat Adunil mursalin kadzabat Samudul mursalin. Ojo kok protes ini gimana? Oh, apa askalat hadil ayat fa inna man ursila ila hud rasulun wahid limada dijamakno. Sing ditakoni tekem limada. Iki ku ana ilmune. Aku yakin Hamdani Raya lagi saiki ya. Apa wis suwe? Lumayan. Nah, wis suwe ya maju berarti lho. Itu adat, itu istimalul Arab. Jadi kalau hormat satu orang itu diperlakukan banyak orang, sehingga kaum Ad yang mendustakan satu rasul diredaksikan apa? Kadzabat Adunil mursalin apa Samudul mursalin. Padahal yang didustakan satu rasul. Itu kan benar-benar rasul. Ya kira-kira gini lah. Orang enggak percaya Mbah Mun itu dianggap enggak percaya semua kiai. Karena memang benar-benar kiai. Kalau enggak percaya Hamdani kan ya Hamdani tok gitu loh. Karena buatnya ya satu orang. Loh betul, orang enggak percaya Mbak Arwani mesti dianggap enggak percaya semua kiai, karena dianggap mewakili semua satu figur tapi dianggap mewakili semua kiai. Kan wong ngrasa, wong ora percaya Mbak Arwani, ora percaya Mbah Mun, dianggap ora percaya semua kiai. Tidak ora percaya Kang Ali, Hamdani, ya ora percaya wong iku. Mesti karena buatnya masih personal apa?
Buatnya masih personal. Dong ya. Tapi kalau buatnya besar, itu mesti nggak percaya kiai itu dianggap nggak percaya semua kiai karena mewakili buat besar. Ini kan zauq. Makanya disebut la ilma liman la zauqalah. Orang yang enggak punya zauq ora usah bakat dadi wong alim karena ndak punya zauq. Dong ya. Kok malah ngaji nahwu. Ya pancen syaratnya wong alim kudu iso nahwu. Cuma maca terjemah. Maca terjemah komentar. Nerjemah ra iso, duh repot. Tapi nak ulama salah ora pantes. Nak balik pantes wong ora ulama wae. Beda, berarti napa? Beda. Wong ngono ora ulama kok keliru kok geger. Ya biasa wae wong pancen. Ya pancen adone salah, wong pancen macane ra akeh. Nek ulama kok salah kebangetan. Cuma ana salah blas ya keliru. Wong ora nabi kok ora oleh salah ya. Nggo lucu-lucunan apa? Jadi kalau nak maca kitab ya tak awur ae. Ben ono salah ra Allah. Wong tak awur tetep salah sithik. Hamdani hati-hati tetep akeh. Dadi ku karek buat. Wong supir wis profesional ngawur lagi jek selamat. Tapi wong latihan hati-hati lah tetep nyerempet. Dadi wong alim nek maca kitab wis diwawur. Ngawure iku jek aman, apa? Tapi hati-hatine wong ra levele entekno le monggo. Nggih niki nak bener saking apa nak salah saking kula. Wis entekno le hati-hati tetep salah wong. Pancen urung batin apa? Urung batin. Wong kabeh kok ono ya ono batin, bat urung kok levele wis. Tapi nek wis levele ya wis mau dibutuh ngawur ya tetep. Ya tapi ora usah ngawur ya. Ya jadi ya fa'ataitu Khadijah fa'amar tuhum yaitu rujuknya tetap teng Khadijah. Kenapa rujuknya jamak? Karena bismil ahli ya Pak. Khadijah itu ahlun. Kalau ahlun berarti berstatus jamak. Soalnya latihan ngono terus. Sesuk pinter dhewe. Dong ya. Alhamdulillah. Ngalim. Lakinil ulama tetapi nek pira-pira ulama iku ajabu. Ngono sing maca lakin cek lakinan, lah maca lakinal ulama, lakinil ulama tetapi nek pira-pira ulama iku ajabu. Iku padha jawab sapa ulama an hadat ta'arudi sanging ikilah pertentangan bi ajwibatin lan pira-pira jawaban. Asyharuha. Utawi luwe masyhur-masyhure ajwibah iku ngene, anal murada sak temene kang den kersakno bil awaliyati kelawan sisi awal, sisi keceluk kawitan. Fi hadis Jabirin dalam hadis sahabat Jabir wa awaliyatun bangsa kawitan maksusatun kang khusus. Wa hiya utawi awaliyah sing maksusa wa awaliyatul amri kawitane perintah bil ingzari kelawan ngekei ingzar. Jadi maksudnya hadisnya Jabir yang memaklumatkan ya ayyuhal muddatsir itu adalah awwalu manazala awwalu manazala fil ingzar. Pertama Nabi kena khitab kowe aja dadi nabi tok Muhammad tapi juga melakukan ingzar, melakukan peringatan. Berarti ayyuhal muddatsir napa? Awwaluma nazala fil ingzar. Paham nggih? Tapi kalau awwaluma nazala untuk memastikan nabi itu seorang rasul adalah tetap Iqra. Berarti sama-sama awal, yang satu awal binisbat maklumat bahwa beliau apa? Nabi. Yang satu awal pertama tugas harus disampaikan ke orang lain. Jadi sama-sama awal, yang satu awal pengangkatan Nabi, yang satu awal mulai jadi dai atau jadi menyampaikan itu. Apa tak omong mubalek bahasa dhisik bahasa iki ku beda. Nak dhisik wong kecelok mubalighun anillah. Dadi keren apa? Saiki mubalek kadang mubalek murada nafsi, nyampekno karepe dhewe. Lah mubalek kok pidatone aku ning kono, wah dihormati. Difasilitasi nak ning kene iku nyampekno agamane pangeran apa karepe nafsune. Dadi lah ya nek ngono sing disampekno iku hukume pangeran apa karepe. Aku ning dinti ku difasilitasi tiket sak pendereke. Iku nyampekno hukume pangeran apa karepe dhewe. Iku mubalighun an hawa nafsi ora mubalighun an hukmillah. Lah dhisik zaman era dhisik iku anggar mubalighun ahkam wa mubalighun ayatillah mubalighun al halal wal haram. Lha iku balagha anillah, lha iku keren apa?
Tapi saiki mboten, balik iku ora mesti ngono. Ora mesti mbah kiai ya ora ros pokoke ngono, bangsa ngono-ngono iku bangsa. Mulane Nabi ojo bahasane mubalek nek saiki mergo napa? Peralihan maknanya itu ekstrim. Kayak makruh. Makruh itu dulu itu di atas haram. Ya seorang lagi dulu makruh itu fauqal haram. Mergo maknane makruh itu digetingi napa? Digetingi berarti maknane fauqal haram. Saiki makruh itu dunal haram. Ya, makruh itu dunal haram. Lah misalnya bahasa dhisik mbok bahasa saiki ya kacau. Dhisik iku nak cara sahabat mbok takoki. Pak sahabat hukume kafir piye? Makruh. Hukume zina piye? Makruh. Zaman iku. Tapi maknane makruh iku faqal haram di atas haram. Mergo walakin wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Mun Kang ngaji-ngaji Kang jaman mutu ngaji-ngaji. Kowe nak mutu berarti mikir wong liya kowe sementing ngaji paham. Ya tak terangno ya. Dhisik makruh iku maknane digedhingi. Nak digedhingi berarti sak dhuwure haram. Mulane nak maknane ya kudu mbok maknani ora oleh mbok bahasa Arab. Engko nak bahasa Arab kok mustalah alaih. Jadi nak maknane kudu tegas. Wa karroha lan gedeng sapa Allah. Gedengno sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kekafiran wal fusuqa lan kafasikan. Wajib ke maknane ngono iku wajib. Lah napa maknane nganggo bahasa Arab? Engko wong mikire makruh iku wis nganggo istilah fikih kekinian. Berarti ngene, wa karroha lan makruhna sapa Allah. Ilaikum maring sira kabeh al kufra ing kufur. Lho iki kufur iku makruh. Terus pikirane makruh kaya rokok dunal haram. Kuwi celaka. Mulane ulama iku penting. Ulama lho ya ora mubalek iku penting. Ben roh duduk perkara niku. Jadi mergo bahasa itu ngalami perubahan. Sangat. Makanya ada ulama yang menanggali bahasa makruh dimaknani dunal haram itu setelah tahun 300. Ada tahunnya sampai. Dulu orang bernama Ustadz itu terhormat. Karena Ustadz itu di Mesir sampai sekarang itu profesor. Jadi ila darojatil ustadziyah maknanya profesor. Nah kira Ustadz itu TPG. Jadi cara wong Mesir dolan ning Indonesia uga sebanyak itu profesor. Lho Ustadz ya takokno wong sing kuliah ning Al Azhar. Ustadz itu maknanya apa? Profesor. Al Ustadz ad-doktor maknanya profesor. Doktor. Balagha ila rutbatil ustadziyah maknanya apa? Profesor, bukan sekedar doktor. Ustadziyah itu profesor. Lah ning Indonesia guru TPQ, TPA kabeh iku ustaz. Berarti semuanya profesor. Jadi bahasa itu nah, ya sudah harus ditanggali. Wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Makanya Ibnu Taimiyah dan beberapa ulama itu mangkel betul ketika Imam Syafi'i ngendikan wa akrahu kadza, kemudian sebagian ashabnya menafsiri hanya makruh itu marah besar beli. Karena Imam Syafi'i era orisinil, jadi ketika mengendikan akrahu bisa saja maksudnya itu haram. Karena ini mana wa akrahu kadza itu saya tidak suka itu. Tidak suka itu kan bayangkan Allah misalnya ngendikan ning kowe aku ora seneng iku. Ya parah kan, utawa Rasulullah ngendikan aku ora seneng iku kan parah. Nah dulu pernah ada periode makruh itu fauqal haram. Sama dulu itu ada istilah mubaligh itu adalah luar biasa karena balagha anillah, balagha ahkamawah, balagha muradawah. Itu tentu keren. Orang yang hanya ngendikan tentang hukumnya Allah, ayat-ayatnya Allah menyampaikan. Dulu ya gitu, balighu ani walau ayat. Tapi lama-lama sebagian mubaligh itu menyampaikan murada nafsi. Anak diundang ning Batam untuk sakmene niku nerangno hukume pangeran nerangno nafsune coba. Makanya semenjak era-era modern Sayyid Abdul Al-Haddad itu sering duka. Masyhur itu dukane Sayyid Abdul Al-Haddad Qutbul Irsyad. Kam min da'in yadda'i annahu da'i ilallah, tapi hakikatnya yad'u ila nafsi. Kam min da'in yadda'i annahu yad'u ilallah, tapi hakikatnya yad'u ila nafsi. Banyak dai yang katanya dakwah ilallah, tapi hakikatnya mendakwakan dirinya sendiri.
Mulane ngaji ngangge kitab cara kula harus ditradisikan supaya kita hanya muji. Misalnya saya ngaji Qawaid Asasiyah. Paling kalau kamu kagum kan kagum Sayyid Muhammad. Karena kitab ini dikarang oleh Sayyid Muhammad. Nanti Sayyid Muhammad memaklumatkan diri bahwa kitab ini kesimpulan dari kitab Itqan. Akhirnya kita mengajak orang cinta Sayyid Muhammad, cinta Imam Suyuti. Lah aku ra mbok buruhno kon maca ngono. Dadi kowe iku pemales mau golek kamus, mau maknani dhewe terus enak ngaji Gus Bak tampa mateng. Kurang ajar ning ngono iku. Dadi aku asline mbok burono ngono. Mulane kabeh wong alim menamakan dirine khadimul ilmi apa? Buruhe ilmu. Tapi sing perlu mbok catet sok ben ning kiamat iku sayyidul qaumi khadimuhum. Sok ben ning kiamat tetep bose iku aku. Mergo apa? Sayyidul qaumi khadim. Sing dadi bos besar iku khadim. Nek kowe swarga dhisik aku tak larak yakin. Gak sopan. Selain ora mungkin. Karena kabeh ana aturane napa? Ora kok perkara kula GR utawa ujub mboten. Allah tetep nerangno hukum akhlak. Mesti sak donya misalnya Hamdani wis warga dhisik aku karep mesti malaikat lah ora ikhlas. Wah, wis gak bener iku tetep. Gak bener. Nah kecuali wis ikhtiari itu kaya Rasulullah kan masuk warga pertama gak gelem mergo nyafaati Nah iku bener misalnya ape kula mbus warga sak dhuwure santi-santi damaran. Mboten Gusti santai mawon. Bocah-bocah riyen sing ora dalane lah iku gak apa-apa. Tapi kan iku ikhtiari apa? Ikhtiari. Mun sing bocah-bocah mawon kan dereng roh napa? Dalane. Iku ikhtiari. Tapi nak selonang-selonang wis tetep wajib dilarak itu, wajib. Kalau baleni malih. Jadi ngaji Quran tafsir itu angel, Kang. Maksudnya angel itu ya sebenarnya enggak angel ya. Tapi memang harus ada ilmunya, termasuk menanggali periode. Seorang lagi menanggali periode. Kalau enggak ditanggali wa karuha mbok manani makruh ya taqabbalallahu minna minkum. Coba manani karuha di situ. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman. Allah mencintakan kamu supaya terus wa karuha lan makruhna sapa Allah, mbok manani nganggo bahasa makruh. Mesti pikirane santri makruh sing ana ning fikih yaiku dunal haram di bawah haram kaya rokok, turu bar maghrib iku hukume napa? Makruh. Ayo kacau. Dadi kufur iku makruh. Orang nganti haram. Kacau gak kira-kira? Kacau. Mulane cara kula sampean ra korek tafsir iku wis bener, pancen bahaya. Wong maca tafsir nganggo pendapat iku padha karo pesen satu tiket neraka. Mangko rafir Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Orang yang ngomong Quran nganggo pendapat iku pesen tiket sitok ning neraka. Nene cara kula mun ngandel kula. Nek iswani mulang tafsir iku mulang nganggo kitab ae. Berarti ke mau maca pendapat Imam Suyuti. Imam Suyuti makili pendapat gurune sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong kowe iku ora tau ngaji. Mau pinter bahasa nas-nisnos seminar tafsir tanpa kitab. Ya iku kowe ngomong pendapat, tentang pendapatnya pangeran. Menurut saya. Menurut saya mbahmu iki Quran kok menurut saya. Bocah kok ora karu-karuan. Piye syariat kok menurut bocah kok kudu Islamno. Bocah kudu. Mulai mulange ku Quran mek hadis iku ora sakral kan Quran mek hadis terus muni menurut piye ya ngono ku yo mustami'e kadang mantuk-mantuk piye iku rodok kabeh yakin aku ora muni rodok ana terusane aku muni mok rodok tok engko nambah riwayatno cara Gus rodok gedeng aku ora tau muni ngono mok muni rodok enggak boleh seperti itu kita harus terlatih sanad. Mulane kula mulang tafsir ku pede bukan karena sombong bukan menghormati Mbah Mun itu murid dari Sayyid Alawi. Beliau keahliannya memang di tafsir. Ya tentu semua ilmu ahli, tapi keahlian spesialnya di tafsir. Sehingga beliau ngarang kitab Faidul Khobir, Khulasatut Takrir. Banyak karangan Sayyid Alawi tentang tafsir. Makanya Mbah Mun yang murid putra Mbah Zubair, yang Mbah Zubair ahli fikih, Mbah Mun menjelma sebagai ahli tafsir karena didikan Sayyid Alawi. Habib Salim As-Satiri juga jadi ahli tafsir karena sama-sama temannya Mbah Mun ketika ngaji Sayyid Alawi. Sehingga karangannya tentang tafsir An-Nafahat Al-Haramiyah. Jadi artinya ketika nyun sewu tanpa niat sombong, ketika Mbah Mun punya murid saya, terus kula nekuni tafsir yo ana pantese.
Mulai ra pantes aku di murid Hamdani iki mulai masalah iki. Lah kiai ini ahli tafsir muridnya maca mabadi kan kadung. Lah itu kemungkinannya ya loro. Kemungkinannya iku kenemenen utawa tawaduk. Wah iku ya nak tawaduk ya wali, maksudnya ya wali. Jadi kena ana muridku kok maca mabadi pesolatan iku tawaduk, napa? Tawaduk iku wali, napa? Wali. Ya maksa husnudzon kudu dipaksa, dilatih. Husnudzon kok terus tak telitine Gus ya tak jasus dosa, tak jasus iku dosa. Soale tawaduk. Lho kula ora nganti sakniki kula mucal Sulam Taufik, nganti sakniki mulai kula ngiyai nganti sakniki maca Sulam Taufik, angger khatam kula baleni khatam. Karena wong kudu ana tawaduk. Lah wong kiai sak kowe ora maca Sulam Taufik, aku lho jek maca Sulam Taufik. Kowe kok maca muin, waduh. Akeh mau kufe yakin. Maca sedil-sedil kok mau kuf. Bener domire hari pertama tok. Mergo disinaoni bar iku wis domire ora karu-karuan. Cuma muridnya goblok dadi ora salah ya. Jajal sing ngrungokno padha ngalime ora. Piye domire ora karu-karuan. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi kalau maknani Quran termasuk harus ada penanggalan istilah. Ya sama lah dulu istilah mubaligh itu sakral karena balighu anni walau ayah dulu seorang mubaligh itu orang yang menyampaikan ketentuan Allah, yang menyampaikan hukum-hukumnya Allah, yang menyampaikan ayat-ayat itu sakral. Lalu lama-lama mubaligh itu sebagian besar bu oknum tidak tahu. Itu menyampaikan karepe dhewe. Cerita kalau diundang di Batam dapat sekian mesti nyindir panitia sing saiki. Lah kelakuan ngono iku kelakuane dai ila Allah apa dai ila nafsi. Aku ora ngukumi lho, kowe sing jawab. Itu zaman Said Abdul Al-Haddad mun sering duka. Kam min da'in yadda'i annahu da'i ila Allah tapi hakikate da'a ila nafsi karena yang dipikir hawa nafsu. Lah saiki setengah-tengah iki niru Mbah Mun, niru wong saleh-saleh. Saalime Mbah Mun nek mulang nganggo kitab. Paling ndak kaya kula ngeten iki kan kowe jek eling. Ini kitab karangannya Said Muhammad. Said Muhammad guru-gurunya putrane Mbah Mun. Jelas sanate jelas. Beliau juga memaklumatkan kalau ini Zubdatul Itqan, kesimpulan dari kitab Itqan yang ngarang Abbas saya Said Muhammad Ja'fari, ndak karangan saya, karangannya Abbas saya Said Abbas. Jadi dulu memang ini karangannya Said Abbas ketika masih Zubdatul Itqan. Terus era Said Muhammad dimodifikasi jadi Al-Qawaid Al-Asasiyah. Terus beliau cerita sanadnya. Di kitab ini beliau cerita sanadnya sampai Imam Suyuti. Imam Suyuti cerita sanadnya sampai Rasul. Kan jelas ini pendapat siapa, versi siapa. Kan jelas versi beliau. Tapi nak gue tanpa kitab, ini mau. Wong mulangi Quran kok menurut saya itu piye jadi bayang. Kowe ape ngaji Quran apa ngaji menurut saya. Mun iki yo ora mikir nek dua omong tok-tok ini ora mikir. Sementara ya kula ngomong ngono. Bodho tersinggung ora karepmu wis pokoke iki Bukulil haqqa walau kana murran ya ora ros. Pokoke ngono aturane. Jogeman ki nek tafsir menurut. Karena tadi paling enggak menurut Imam Suyuti dalam menafsiri ayat ini, menurut Imam siapa saja lah termasuk mufassir modern sekalipun asal beliau kredibel dipakai ulama kita pakai. Misalnya kayak Sya'rawi ya kita pakai karena guru-guru kita pakai Sayyid Abbas tentu ya kita pakai Sayyid Alawi, Mbah Mun. Kalau di Indonesia mungkin Hamka, Mbah Bisri Mustafa Al-Ibris, Kiai Misbah Al-Iqlil. Aku es kecelok wong alim, nanti saya biasa maca Al-Ibris, maca ya karena kita butuh sanad. Butuh apa? Dulu tafsir Al-Ibris itu ditulis di pondok sini loh, jangan kira. Karena dulu sama tak ceritane, kalau ora tau krungu menawa cerita aku, pancen ora bakat krungunan. Al-Ibris itu ditulis oleh Ki Bisri. Dulu kan kerjasamanya sampai Menara Kudus. Lah KTP rak mondok rene sapa? Mbah Nawawi. Mbah Nawawi Jogja. Mbah Nawawi arian ngajine teng mriki pas apa. Jadi di antara KTP Mbah Nawawi Jogja itu pas nulis pas beliau di teng mriki teng Damara. Sing cerita kula nggih Mbah Pas zaman Sugeng, Mbah Pas cerita dhisik Kang Nawawi ku ning kene iku pas sampe nulis napa? Ibris ini mboten enten komputer. Terus di sini banyak termasuk pesolatan. Dulu Raden Asnawi nulis ya sebagian di sini. Jadi mulane kula niku diutus Mbah Pah ngaji teng mriki seneng. Riyen niku pondok mriki niku dienggo ngaji wong sepuh-sepuh. Terus kula dipaksa Mbah Pah. Ya ana hikmahe dipaksa. Cara sing maksa Hamdani ali serang ra gelem. Urung maksa wis dosa. Lah wong
kiai kok diatur sing ngatur ora ya dosa. Wae anggere gak luwih tuwa iku dosa. Mulane kula umumno ning ndi anggere gak pernah tuwa aja ngundang aku. Ora oleh cara hukum adab ora oleh. Cara hukum adab jajal wong bodho ngatur ngalim hukum piye? Jawab ya. Jawab ya kira-kira. Haram apa halal? Jadi wis tak maklumat to, gak pernah sepuh iku mula nek kadung diomongno iku nek ora kecewa. Nah iya kowe iso adab. Wis pokoke keliru. Tapi sing ngutus bapak niku pernah mbah mbek kula. Jadi mau cerita, terus sanad itu harus dijaga. Napa sanad itu harus ketika Ki Bisri iso maknani Ibris iku sanate iku duwe guru sing sekaligus mertuane jenenge Mbah Khalil Harun. Itu ya pamane Mbah Zubair wae Mbah Mun. Intinya enggak lain dari sarang, mau manggone ning Rembang tapi hakikate tiyang napa? Sarang Mbah Khalil Harun. Lah Mbah Khalil Harun ngaji mbek kakake jenenge Umar Harun. Ngaji mbek keluarga sarang. Keluarga sarang hakikate ya ora sarang tapi Mekah. Mergo mbae Mbah Mun jenenge Ahmad Su'aib iku ngaji mbek Sayyid Umar Sato, kakake Abi Bakar Sato. Dadi ilmu sing digawa hakikate ilmune Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato tentu punya sanad sampai Rasulullah. Lha iku jenenge keren, kredibel, orisinil. Karena asal usulnya jelas sanate napa? Jelas. Kata Mbak Rawani dengan makhraj seperti itu hakikate Mbah Munawir. Mbah Munawir hakikate guru-gurune saking Mekah. Hakikat itu juga sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini harus kita jaga. Lah saiki usum wong Quran kok ditafsiri menurut saya. Matekno wong. Amit. Sing amit-amene sing ngrungokno iku muntak manduk. Lho mergo termasuk penceramai semangat itu gara-gara sampean muntak manduk. Jadi sampean berkontribusi. Wis ngono kowe ngundang pisan. Ayo jajal. Nganti wong-wong do mlete kok gara-gara mbok undang ya to jebeb. Ayo jawab. Mereka gak ngomong mergo nek ora mbok undang, gara-gara mbok undang. Ngomong. Kowe melok dosa to. Nek gak duamuk ini ora ngaku. Ya tapi kejo terus dendam ya ora apik. Pokoke bangsa nyepuro iku luwih apik timbang dendam. Aku lah ya nyepuro, nek bar ya wis tak sepuro. Nek dibualeni tak. Atok ngamuk timbang tak lapor pangeran kemanten dong aku malah repot. Kalau nak gelo mbek wong atok ngamuk. Nak ngamuk iku kan kula ora mesti mandi. Tapi sekali kula gelo mbek pangeran nganggo kapasitasku sebagai wong sing nggo Quran kula salat wah bahaya. Kemanten maksudnya dadi. Mulane aja geman tukaran mbek wong parek pangeran atau mbek Hamdani maksudna ora mandi bahaya. Pokoke tukaran mbek wong sing dongane mandi iku bahaya. Tapi muga-muga ora pati gelem donga ben. Donga maksudna ora pati ya wis. Tapi kalau mau mengingatkan mbok yo yang jelas wong jenenge Qur'anu kalamullah. Ya berarti kita cerita tentang hukume Allah. Lah kita ndak akan tahu kecuali dengan sanad. Karena hukumnya Allah ndak bisa diduga. Makanya Nabi ancamannya mangqala fil Quran bi ra'yi, sebagian riwayat fa asoba. Nabi itu pernah dawuh fa asoba. Kalaupun benar itu tetap fal yatabawa makadahu. Itu kalaupun benar apalagi salah. Semoga riwayatnya ada yang fa asoba, tapi sebagian riwayat itu fa asoba. Kalaupun benar itu masih fal yatabawa. Lah maknane Quran ora angel piye? Sampeyan pikir misalnya Fatihah paling terkenal. Tak warai gitu. Mergo potensi salah. Apa wis salah ora potensi, pancen wis salah. Fatihah surat paling populer. Iku nak maknani. Iku kudu ngene, wajib ngene ora kok mungkin ngene wajib ngene. Dadi bayangno Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, rungokno. Allah itu ketemu Kanjeng Nabi, bayangno. Bayangno ora tenanan. Mergo nak kowe meni tenanan kok kowe bayangno Allah dijihah malah perkara meneh kan. Tapi sing jelas Nabi ku mesti ketemu pangeran, tapi ora oleh dibayangno. Jadi ketemunya mesti tapi oleh muni mesti ketemu iku mbok memastikan nak nabi ku Rasulullah. Paham ya? Ora usah dibayangno ben kowe ora bayangno Allah ya khulufi makanen karena Allah bertempat. Ya jadi wong alim ku ya angel dadi gawe omongan kudu presisine kudu pas. Nah dadi wong bodho kan enak. Allah ketemu Kanjeng Nabi ning Sidratil Muntaha. Kan gak ngrasa dosa santai wae. Dekne ora kepikiran nek iku menabrak kaidah Allah la yakhullu fi makanin Allah ndak nempat. Wong orang alim ora kepikiran. Dadi mulane wong orang alim ya baru kamu ora kepikiran. Tapi nek wong alim mesti kepikiran. Nabi Mi'raj ketemu Allah. Tapi mesti nambahi bila kaifin walan khisorin. Wah, mesti ditambahi ngono. Tapi aja mbok bayangno. Mergo kuwatir engko ana jargon Allah bertempat.
Mulane wong alim nak nerangno mesti langsung double. Nabi ketemu Allah tapi bila kaifin walan hisorin. Mergo Allah iku la yutakayyaf gak iso dibayangno mergo Allah laisa kamislihi syai'un. Wis dong ya. Ketika Allah ketemu Nabi ku kira-kira pas ngekeki wahyu, pas Allah ngekeki wahyu kira-kira kalimatnya piye? Mesti Allah marai ngene, "Qul ya Muhammad bismillahirrahmanirrahim." Jadi kalimat itu kalimatnya Allah. Tak baleni ya, kalimat itu kalimatnya Allah, tapi sing lafadzno Kanjeng Nabi. Tapi yo kalimatnya Allah. Rungokno ya. Nah gak ngono ya salah. Lah kok ora salah piye? Misale Allah ngendikan Kanjeng Nabi iya kanak budu, berarti Allah sing nyembah. Umanane iya kanak budu iku bocah kok diwarai ra paham-paham. Paham ya? Mulane aku wedi kowe iku paham ta ora? Lho ngaji iki ngilangi goblok tenan. Wis sampeyan ora perlu hormat aku, hormat ilmuku wis. Aku ora perlu hormat. Kula nganti saiki biasa ngebis. Njen kula latih awakku. Kula sering ngandha ning anak bojoku. Aku nganti tuwa biasa urip dhewean. Kula nganti saiki biasa ngedusi anakku. Sakniki anak kula tak jak kabeh teng mriki. Yo biasa tak dusi. Kula bayangno uripku dhewean. Ilmuku tak ikhlasno ning pangeran. Dadi aku urip ora kudu mulya. Anakku tak dusi dhewe, tak rumah dhewe biasa. Anakku ya mandiri. Ben ora kulino urip mulya terus dilayani hamdane sapa wis ra jelas. Tolong kula wis. Terus disowani wong diluk wis ribet ngono wis ribet. Pokoke mulang wis mulang wae wis. Tapi nek Allah nekdir mulya pancen adate Allah ning wong sing gawa ilmune pangeran iku mul ngiling-ilingan. Tapi coba imani ngiling-ilingan. Misalnya aku ora mulya ya ora pantes. Wong gawa ilmune pangeran kok gak mulya. Nek mulyane tak nikmati kula kuwatir gak go ikhlas. Jadi wong alim itu bertarung dengan dirinya sendiri. Ya ana sing lulus, ana sing ora macam-macam. Jadi karena Allah itu ngendikan ning nabi marai, tak ulang lagi marai. Mulane kul ya Muhammad iya kana budu. Terus nabi baleni iya kana budu. Ya pancen dawuhe pangeran tapi marahno ning Kanjeng Nabi kul ya Muhammad iya kana budu. Katakan Muhammad iya kana budu. Terus nabi baleni iya kan Nabi. Lah nak kawitane Allah ngendikan ngono ning Kanjeng Nabi maknane terus piye jajal? Kacau gak kira-kira? Kacau. Dong ya. Mulane kabeh mufassir ngendikan wa yuqaddaru qabla qaulihi ya kana budu qulu utawa qul. Sebelum iya kana budu ditakdirkan lafaz qul utawa qulu. Kalau kita semua ya. Hecung kabeh umat Muhammad munio iya kana budu. Mereka nak langsung kalamu wah berarti Allah ngendikan iku ning Kanjeng Nabi. Iya kan. Ra yo kalau Allah kok nyembah. Dong ya. Niku nak arang nganggo sanad ku ya ora iso. Wong aku yakin Romi mung sebagian ya jog ngaji iki. Lho dong aku ya. Senajan to aku ya husnudzon kabeh wis roh, cuma lali saiki eling meneh. Tapi husnudzon niku kok ya maksa. Delok potongan ngene iki husnudzon niku kok maksa. Tapi maksalah barang apik, husnudzon nak barang apik tak lakoni wae kula husnudzon. Tak niati kita tajdidul ilm. Dadi ora iqtaul ilmi tapi apa? Tajdidul ilm. Dadi aku ora ngeke ilmu tapi apa? Memperbarui. Tapi memperbarui sangka rubah. Nglaline ya tenanan ya. Bangun omah tapi sangka wis. Dadi mulane ulama iku penting. Ulama iku sing pirsa. Mana yang harus ditakdirkan, mana yang harus iya kan anak butuh mesti ditakdir. Kul ya Muhammad iya kan anak butuh. Iku tuh kali aku ngomong be anak kula. Kula dia anak jenis Hasan. Anak kula lanang jenis Hasan. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Kan enggak mungkin aku dengan tahkim memberi hukum jenengan bapak kula ning anak kula. Wong anak kok tak arani bapak. Tapi aku ngelatih anakku. San, kowe ngomong jenengan bapak kula. Terus anak kula baleni jenengan bapak kula. Jadi Kang Ali misalnya ngomong ning murite, "Cung, aku iki gurumu." Terus murite nirokno. Lah tapi nek murid, "Kowe guru, jenengan guru kula." Lho ya kan kacau. Ya kiai ku rondo, aku darane guru. Lah iku penting lho, tapi wong maca tafsir ku nek ra wong alim sing menjiwa ya ora roh. Wa yuqaddaru qabla qoulihi iya kana budu qulu. Maksudnya wa yuqaddaru lan den takdirna qabla qoulihi iya kana budu apa? Qulu lafat qulu. Kul iya kana budu. Nak ngono bener mergo Kanjeng Nabi dilatih terus Kanjeng Nabi baleni. Lah baleni iki wis
Kanjeng Nabi iya karena butuh. Tapi tetep iku kalamu wong sing nglatih. Allah, dong ya. Awas nak keliru. Dong. Awas nak keliru. Mlebu neraka dhewe aja ngejak aku nak keliru. Enak. Aku ora duwe niat mlebu neraka mbok jak. Pokoknya anak indadoni abdi biswa ya mantap. Ya jelas ya. Mulane kula nu yo bingung, zaman akhir bingung. Wong kajian tafsir kok ora ana kitab itu piye? Wong sing wong mondok puluhan tahun ora mesti alim, kono ora tau mondok kok terus mengkaji tafsir piye? Kowe husnudzon kok haram, husnudzon gak meyakinkan, bingung kan. Kowe milih dia yo, husnudzon apa suudzon? Suudzon haram. Ayo milih dia. Husnudzon bodoh zaman akhir kok husnudzon. Ayo milih dia. Roh potongan wong ngono iku milih husnudzon apa suudzon? Ayo jawab ngaco. Apa bainahuma ora ana hukum bainahuma. Ayo milih di. Husnudzon apa suudzon? Wah husnudzon kok meyakinkan. Ayo milih di. Wong milah ora milah. Apa? Suudzon iki raimu kok ngono. Iki bakat suudzon. Oh, suudzon ya ketemu. Suudzon tapi dibahasano ikhtiyat. Oh. Bahasa halus suudzon niku. Dadi ana wong ngrayu bisnis. Terus kowe rapati percaya, nek dibahasano suudzon kan dosa. Lah kok ora langsung investasi? Wah, ikhtiyat, hati-hati. Nah, iya, wis ngono ae. Bahasa halus suudzon niku. Ono. Tapi kalau pastikan kula niku syukur tenan mucal teng mriki. Syukur sekali karena tadi ini wasiate mbah kula Mbah Bah. Riyen Mbah Fatimah mbah kula kandung niku buang dihormati teng Kudus. Pokoknya keluarga beliau paling dihormati itu Kudus sama Lasem karena abah beliau itu orang Lasem. Ibuke tiyang Kudus. Mulane kula niku di daerah Lasem nggih di daerah Kudus. Terus kula di daerah Tuban. Jadi keluarga besare bapak niku yang di kampung Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Jadi di kampungnya bapak itu dekat Ibrahim napa? Asmoro dia hanya 2 kilo. Di situ rata-rata kalau mboten memastikan rata-rata itu dulu didikan zaman Siti Syariat. Siti Syariat itu mbaknya Sunan Bonang. Mulane kula yo rodok sekti. Artinya rodok sekti iku mesti iku cara sanad iku harus bener. Sekolah ngaji teng Mbah Mun. Sapa sing ora ora Mbah Mun. Dadi wis bener aja cara lajur iku bener. Sing mulai masalah muridku iki gitu. Ya tapi yo zaman akhir tiapan ben go rame-rame donya no. Pokoknya tak warai, aku wis duwe jawaban. Aku wis niru Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Dadi sampe nak ketemu pangeran, hak guru-gurumu bener kok muridmu ora bener. Tak jawab pokoknya nggo madzhabe sinten? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali tahu ditakoki. Kita ini pernah dipimpin Abu Bakar Umar itu baik-baik saja. Ketika engkau pimpin Islam ini kacau. Banyak perpecahan gini-gini. Jawab Sayyidina Ali, mergo Abu Bakar pas mimpin, iku anak buah apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin anak buah kaya kowe. Jadi Sayyidina Ali itu pernah disalahkan sama umatnya. Dulu Islam dipimpin Abu Bakar Umar itu tidak banyak konflik. Ketika era Sayyidina Ali kan banyak. Tak warai, carane ngeles no. Jadi aku nak takok, "Hak, kowe iku bener lah iya. Pas Mbah Mun dadi kiai, muridé kados kula. Pas kula dadi kiai, wis terus nang dhewe dadi. Dadi aku wis duwe jawaban ngeles no. Ngeles kowe ndo kok politikus iki lho. Mulane Sayyidina Ali wis ngomong pinter tenan. Ya akhirnya sing takok kelakep. Wah, menawa ya wah asem takok barang ya. Kan dia nyongkone Sayyidina Ali terpojok dengan pertanyaan seperti itu, beliau itu malah santai. Iya, zaman Abu Bakar stabil, mergo pas beliau mimpin, umatnya kaya aku. Maksudnya kaya aku wong apian. Pas aku mimpin, umatnya kaya ya iku. Anak kowe melarat ya ngono. Zaman mbahmu sugih, iku mergo buyut elek suwege. Anak pas kediman kowe melarat ya wis akhire karek terusno. Utawa turunan ke-8. Donyane buyutku iku 7 turunan gak entek lagi kok melarat. Aku turunan ke-8. Wis pas entek wong turun. Mbah-mbahku ngalim. Lah kok bodoh, biasa turunan ke-8.
Tapi teng mriki turunan ke-8 sing alim tesih kuwata. Gus Koyum Mbah Sahal iku sak ndure. Nggih to, pondok niki kan mulai misalnya mbok hitung. Kula ibu Mbah Sofia, Mbah Hafsah, Mbah Maksum, Mbah Soleh, Mbah Asnawi sepuh. Kula pun ke-8. Aman ya. Kata mitos itu bisa dilawan. Dzurriatan ba'duhan apa? Lah Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim turunan ke berapa? Sak dhuwure berapa? Oh, sak dhuwure 8, tapi aman apa? Saya Fakih Muqaddam sangka Kanjeng Nabi pun kuatah aman apa? Aman. Jadi mitos itu bisa dilawan apa? Dilawan. Tapi nek kira iso nglawan ya mau pas tenan. Malah ana sing telu wis tuntas akeh. Mbah Alim putune bodho akeh. Mau iku malah parah meneh ora nganti putus. Nak sugih malah akeh meneh bae sugih putune melarat. Mergo donyane dintekno bapake wae. Ya luwe akeh meneh. Wae kula suwun ngaji niki rileks tapi kula suwun sanad itu dijaga. Napa sanad itu kula nu setengah apal mbek kitab Said Alawi. Saking menghormati ke Mbah Mun. Saya dulu ngaji beliau Faidul Khabir fi ilmi tafsir. Khulasah karena Mbah Mun sendiri yang baca dulu. Saya masih ingat ngaji Faidul Khabir. Karena saya itu hafal Quran sehingga saya paling disayang. Karena ya tadi selain faham saya hafal Quran sehingga sering diminta neruskan ayat. Ya terus sering diajari sendiri sama Mbah Mun. Sampai sekarang kitab itu masih saya pelajari. Itu dikarang oleh Habib Said Alawi bin Abbas sama Sayyid Muhsin Al-Musawa. Itu orang mana itu? Kang Ali, Palembang. Jadi duetnya Sayyid Alawi itu sama orang Palembang, SD-nya masih di Palembang. Terus beliau hidup di Mekah. Kawan dekatnya beliau dijak nyarain apa? At-Taisir fi ilmi tafsir terus jadi apa? Faidul Khabir. Jadi orang Indonesia itu luar biasa. Era dulu ada Mbah Mahfud, Senawawi, Raden Asnawi. Era modern banyak termasuk sekarang ada Mbah Mun. Mbah Mun kapundhut sak donya nyolati karena ya diakui kapasitas internasional. Terus Faidul Barokatnya Mbak Arwani juga diakui ulama-ulama Mesir. Dia qiraah apa? Sab'ah. Sekarang itu Indonesia luar biasa. Terus kemarin dokter-dokter tafsir adalah orang Indonesia yang termasuk Mumtaz, ada Pak Quraisy Shihab, ada Gus Yofur. Jadi Indonesia itu luar biasa. Angger ngerusak yo mulai kowe wis tak jamin. Iku mbok arani ngamuk ya ngamuk, ora ya ora, pokoke ngomong wae. Kena tersinggung berarti cah wedok, tersinggungan berarti. Delengno kok tersinggung cah wedok. Karena kita secara sanad enggak ada masalah, kapasitasnya internasional semua. Sapa sing ora Senawawi, Syekh Mahfud. Era modern dulu termasuk Dr. Mumtaz di Al-Azhar, Pak Quraisy Shihab, Gus Yofur. Selalu ada orang Indonesia. Murid kesayangan Said Muhammad dulu-dulu ya termasuk orang Indonesia, Gus Naji, Ustadz Ikhya. Ya seputar orang Indonesia. Mulane iki masalah PR bagi generasi ini sampean. Harus buktikan bahwa sanad itu masih berlaku. Keren nih loh masih apa? Angger ora ya aku dadi Sayyidina Ali mah. Maksudnya mau meniru sinten? Sayyidina Ali. Wis tak dokumen jawaban niku. Nggo siap-siap dadi sampean aku nak gagal dadi kiai wis di jawaban niku dadi. Ya muga-muga ora gagal. Tapi jelas kula pastikan sanad itu harus dijaga. Barokahnya baca kitab-kitab itu seneng. Dulu saya itu ya rapati tak perhatikan kok ada wayu qaddaru qabla qaulihi ta'ala ya kana buduku. Dulu saya tidak sampai perhatikan. Bareng tak ngenangen iya kana budu makna kepadamu kami nyembah. Misalnya Allah sing ngendikan niku nek Kanjeng Nabi ya kacau. Tapi ora darani ngendikane Allah, wahyu kok ora ngendikane. Allah ya mesti ngendikane Allah. Tapi nek Allah sing langsung ngendikane Kanjeng Nabi kan maknane dadi kacau kan? Karena berarti maknane piye? Kepadamu aku menyembah. Akhirnya mufassir pinter ya mau. Sebelum iya kana budu ditakdirkan kata kulu. Berarti Allah ketemu Kanjeng Nabi kira-kira seperti itu. Nabi diwarikul ya Muhammad iya kana budu. Kan terus bener terus. Ya wes berarti yang kita baca itu kalamullah yang sudah kita tirukan. Sehingga ya sudah ketika iya kana budu ya Allah darani kita ya kita pelafat kalimat itu. Lho ya toh. Ketika kita sholat iya kana budu pelafat kalimat itu ya kita kepada Allah. Meskipun asal usul itu tentu kalamu. Paham gitu?
Tapi aja bayangno Allah ngendikan iku ning kowe. Lah engko terus maknane ini piye, Dul, paham? Dong ya. Lah mosok Allah ngendikan ngene ning kowe. Ihdinas siratal aku dudono dalan ya. Piye terus bocah ora karu-karuan. Ya mesti wae sedurunge ngene lho cong kowe nak ndonga tak warai ihdinas terus kowe nirokno. Ya dong ya clear ya. Ya clear ya. Awas nak salah. Dene wong sok kowe medeni wong. Kok terangnut bolan baleni wis. Mulane ngaji tenanan. Jong gedekno sowan ora tau ngaji, aneh-aneh wong Jawa. Senengane sowan, karo wong alim sowan-sowanan. Jaluki donga, ngene dukun ora jati. Soale kewabene hadis-hadis ana wong alim kon nekani majlisal ilm, jalisul ulama fi khilaqi dzikrihim ketika beliau-beliau mulang. Aja digo sowan-sowanan, ya sakit, itu mah iman. Kalau kamu sowan dokter itu pas konsultasi medis apa ndak? Iya, maksud sowan dokter saja. Ah, dok, ngopi, dok. Ini ora profesional ya. Kowe sowan polisi karena ada kasus anak hilang atau barang hilang. Jadi orang itu difungsikan sesuai fungsi. Kalau sowan wong alim ya pas ngaji, itu keren. Sowan wong alim kula nembe pegatan. Bojo kula minggat. Nah wong alim tepan kaya aku, keliru bojomu mulai minggat. Lah kok keliru? Kudune tahun pertama iku wis terlambat. Wong kere ngono disabari 10 tahun. Yakin tak jawab ngono. Kowe lapor aku, bojomu minggat, mesti tak jawab ngono. Tak terlambat, goblok bojomu iki. Gak baca fenomena. Mestine rai kaya kowe diminggati tahun pertama, ora tahun kedua, ketiga. Ya iya, dadi iku keliru ya bojomu. Karuan ngono kok dipertano. Kesuwen. Kesangking mangkelku mesti tak jawab ngono. Mulane ora usah takok ngono, makake tak jawab ngono. Maksud kula niku ben niku lho, eman kan kita punya banyak ulama. Saya itu punya pengalaman agak trauma ya. Saya punya tamu seseorang gitu. Itu sering sowan Mbah Mun, tapi enggak tahu sama sekali mazhabnya Mbah Mun. Tak tanya, pernah sowan Mbah Mun berapa kali? 10 kali. Tak tanya, khas mazhabnya Mbah Mun itu apa? Enggak bisa nerangkan. Ternyata enggak pernah ngaji. Jadi misalnya akhatan ke situ nunggu, kok sowan jamine ngenteni Mbah Mun bar ngaji. Jadi enggak punya kenangan ngaji. Itu jangan terulang pada saya, pada Gus Koyum, pada semua orang alim, pada Gus Gofur, pada Gus Naji. Eman, kita punya orang-orang alim yang baca kitab secara terbuka. Tapi balikannya ada orang enggak jarang sowan Mbah Mun tapi sering ngaji akhatan. Tak takok yo fase. Sampai sekian puluh item dia tahu khas mazhabnya Mbah Mun. Karena kenangannya ngaji. Nah, kalau kenangannya sowan kadang Mbah Mun tamu banyak. Kebetulan yang dijak ngendikan ndak dia. Mau paham apa coba? Nah ini seperti ini jangan terulang. Makanya saya punya mazhab gak suka disowani bukan karena apa-apa. Ini sudah lampu merah. Itu tradisi kita ini sudah lampu merah. Kalau seneng wong alim gue sowan-sowanan. Mau saya sowan pas ngaji. Jadi orang itu sering sowan Mbah Mun. Tak tanya setelah Mbah Mun wafat dia mencintai saya. Tapi ya maunya gaya itu. Masa aku jelas aliran kita itu tak elingno. Coba terangkan khas mazhabnya Mbah Mun ndak tahu. Ya karena kenangannya sowan. Sowan itu kan kecenderungan ngendikan basa-basi itu. King pundi jam pinten saking dalam kan kecenderungan. Yes. Ya misalnya kowe sowan aku misalnya Hamdani sowan, piye waras? Aku takok aku mesti ngono. Nang Jawa Timur malah jek urip ta. Malah nak ketemu kancane, lho bojomu jek iki rung bojo ning pasar. Kena kanca akrab rusak. Tapi nak ngaji kan Mbah Mun bisa nerangkan pas ngaji nerangkan akhlaknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kadang pas ngaji nerangkan dawuh-dawuh Abu Bakar. Kadang pas ngaji pas beliau nerangno Imam Ghazali. Akhirnya kan tetap ada yang kewadahan itu, ada yang. Ya, tapi kalau sowan, tetapi orang Jawa itu banyak seneng kiai itu maknanya sowan. Ini menurut saya sudah lampu merah. Adat seperti ini sudah lampu merah. Lah lucunya di luar kiai profesional, sowan dokter ya pas konsultasi medis, sowan polisi pas lapor ke hilang. Lu pas sampai wong liya bener kok pas sampai ulama salah. Lha apa-apaan. Adat seperti itu dikurangi lah, enggak etis itu. Eman kan. Coba Mbah Mun baca tafsir Jalalain itu
Wah sudah mungkin 50 tahun mulai pertama latihan ngiyai sampai wafat tuh masih baca tafsir Jalalain. Khatamnya tuh per 25 tahun. Artinya kalau 25 tahun tuh tiap ngaji hanya 3 ayat. Kalau 3 ayat diterangkan 1,5 jam, artinya detail. Kira-kira wong rapati pinter lah Pak, gitu loh maksud saya. Paham ya? Lha iku bayangno misalnya ana wong awam ngaji setahun tuh mesti banyak ilmu yang didapat. Karena tadi kalau 3 ayat dalam 1,5 jam mesti ada yang nyentel. Iku bayangno wong paling goblok. Pemenang nak pinter. Tapi enggak, mereka malah kadang pas ngaji itu jagongan. Apa ya sowan bangun ngeteni bar ngaji. Jadi lucu kan? Nadat seperti itu enggak boleh berlanjut. Itu menurut saya itu iman, kenapa? Iman. Banyak orang alim yang Kiai Sa'roni juga ngajar terbuka di masjid Menoro itu mulai zaman saya di Damaran sampai sekarang ya. Ya itu kan luar biasa. Ya itu aja daripada sowan ganggu beliau. Ya mungkin kalau Sawal oke lah, Sawal kan secara urfan memang orang sowan Kiai untuk Sawal ya masih normal lah, tapi ya, kalau di luar Sawal mau sowan tok. Maksud saya ini aset Indonesia adalah banyak ulama yang membaca kitab secara terbuka. Kowe ora usah nyalami template, ora usah macem-macem ngaji wis. Sowan nak kudu jaga etika, jaga waktu, jam pantas, jam etis kan ribet tuh. Kalau gini kan pas sudah ngaji. Di Kulon itu justru membantu karena kasihan saya tadi pernah punya pengalaman yang saya anggap itu pengalaman yang buruk. Wong sowan 10 kali tak takoki punya kenangan apa tentang mazhabnya Mbah Mun gak ingat sama sekali. Sementara saya punya banyak tetangga yang ngaji Mbah Mun tahunan, wong paling awam pun iso nerang. Itu kan luar biasa karena tadi saya ngitung ya, kalau khatam selawe tahun ngajinya per seminggu, apa? Per seminggu. Artinya kira-kira per 3 ayat, 4 ayat diterangkan dalam waktu 1,5 jam. Itu betapa detailnya ya, kira-kira betapa detailnya. Maksudnya detail itu wong sing paling radi latar belakang mondok kira-kira paham. Misalnya pas Mbah Mun cerita Rasulullah Muhammad SAW itu sakhiya, Nabi itu gampang ngempet, ora uring-uringan. Paling gak kayak mulai udah kenangan. Sifatnya Nabi gampang ngempet, gak uring. Sehingga kok bojomu mangkelno kowe bebas sabar. Ya ora sabar tenan wong potonganmu kok sabar tenan. Mergo dhe kenangan tadi Mbah Mun nyifati Nabi itu sabar, ngempet. Toh diceritakno Nabi ku lomo sampai ora iso turu nak urung sedekah, urung ngamal. Paling gak kayak mulai ku senajan to pisan-pisan tahu kepengin niru Nabi. Hari kedua semedit neh lah rapopo. Pokoknya pas bar ngaji dino Ahad isih anget iku lomo. Engko Senin lali medit lah rapopo. Engko Ahad neh ngaji eling meneh lomo meneh. Kan lumayan maksudnya iku timbang. Wong jenenge pas-pasan wae, hidayat pas-pasan ya mau fluktuatif. Tapi kan lumayan karena kenangannya ngaji. Ya, tapi nak kenangannya sowan terus tepaan nyuwun sewu Mbah Mun tamunya banyak sing kebetulan yang dijak ngendikan ndak kamu, coba kenangannya apa coba? Mau nyemak dawe yai ngendikan London sama tamu yang deket, mau ngeklaim tuh ilmu kamu ndak denger ya kan? Ya akhirnya kegiatannya ya ngentekno jajan. Niku ora suudzon, suul yakin. Dadi luwih parah timbang suudzon. Pancen yakin tenan sing ngono kejadiane. Nah bayangkan kalau mereka ngaji, oke lah tetap sowan enggak apa-apa, tapi yang pokok itu sampean delok tengene Nashihul Ibad. Yahduru nama majalisal ulama fi khilaqi dzikr. Fi majlisil halal wal haram. Sebagian ulama nafsiri mendatangi majelis ulama adalah mendatangi ketika beliau mengajar. Terus Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani membuat contoh Jibril. Jibril itu jauh-jauh dari langit, dari aras, datang ke bumi karena hanya memberi pengajaran. Kamu tahu itu siapa? Kata Nabi, sahabat tidak tahu. Allah qala hadza Jibril. Itu Jibril datang untuk liyu'allimakum dinakum, untuk mengajarkan agama. Dan itu bisa berbentuk dialek. Kan masyhur itu Jibril datang terus tanya, "Ya Muhammad, akhbirni mal iman, akhbirni mal Islam." Terus artinya gini, Jibril sing wis ngalim, sing amin, iku wae teko ning Nabi karena pas majlisul ilmi. Ora ana ning gone hadis Jibril teko terus takok Kanjeng Nabi, piye kabare? Piye kabare? Terus Nabi muni, "Wah, subhanallah khair ya, alhamdulillah."
Ora ana dol-dol hadis ngene iku ora ono. Iki ku aneh-aneh. Nek ana ya maudhu yakin. Wah, ana sarahku ya anggere Jibril teko ya urusan apa? Urusan wahyu, urusan ilmu. Ya misalnya kula suwani Hamdani sebuti Gus sehat. Gak sehat gak medhik kowe ya. Terus aku takok, lha piye sehat? Lah mboten sehat ora dugi mriki, malah ra karu-karuan. Tapi nak teko ning ngaji kan wis apa? Wis entuk ilmu. Coba kula mbayangno, kula niku wis kecelok wong alim. Niku angger sowan Mbah Mun, niku juara. Nak ra ditimbali utawa ning majlisul ilm. Biasanya kalau derek ngaji muludan utawi ngaji banyak lah sama sih punya jam ngaji sama beliau. Termasuk nakriri kitabnya beliau Al-Ulama Al-Mujaddidin. Tiap ketemu saya mesti, piye hak kitabku? Sebab waca terus ya, tiap ketemu mesti ditanya itu. Beliau senang karena saya baca, saya takriri. Belum pernah saya ditakoki urip piye kehidupan gak tahu. Mboten ya mboten nate takok bojo kula ya ora nate, kula ora tau bakas. Wah, tiap ketemu mesti ngendikan ilmu. Mulai sanad, mulai apa? Karena tadi eman itu apa? Jadi dulu yang namanya mendatangi ulama itu fi khilaqi dzikr. Wa makna dzikri huna majlisul halal wal haram. Masyhur. Jadi orang dalam konteks ulama zikir itu nyun sewu mboten wiridan mboten di bab itu majlisul halal wal haram. Kecuali itu di ngendikakno tiyang tarekah, yani zikir itu ya zikir, istighosah lah gitu. Tapi kalau ulama bilang zikir itu majlisul halal wal haram karena zikir itu maknanya ku Quran. Lah Quran ngendikan halal haram. Coba tak beri satu contoh. Wa hadza dzikrum mubarakun anzalnah. Maknanya apa? Quran. Inna nahnu nazzalna dzikra. Maknanya apa? Quran. Nah, Quran itu paling banyak ngendikan halal haram sampai Allah duka ketika halal haram diomongkan orang yang tidak kredibel. Yaiku nenggone ayat wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram mesti litaftaru ala wahil kadzib. Kowe jo geman mulang halal haram nek kowe ra alim. Mesti kowe gawe-gawe. Jadi itu sensitif betul kok masalah majlisul halal wal haram. Mergo nek kowe ngomong halal haram kok gak ngalim mesti litaftaru ala wahil kadzib. Pasti kamu gawe. Nah saiki ora. Kiai pas ngaji ku sithik, pas pisuwanan wae. Mulai wong pegatan, wong utange akeh. Lah cara kiyaine aku, kiai kula utange akeh, ketara raimu tak jawab ngono. Wong sing utang iku kowe kok kiai bocah rembukan iku piye. Mbok yo mikir. Sing utang iso bocah aku takok. Sing utang yo lho. Lah iya terus kiai bocah. Sepudi ya kok utang kula kadang. Lah kadang nek kiai apian yo bebo mikir wis melok prihatin. Asline yo mantel ora urusane kok teko. Maksud kula adat-adat seperti itu kula lho cara madzhab kula. Mungkin orang lain enggak sependapat, itu haknya lah. Tapi kula nu sakake. Sakniki tesih wonten tiyang alim kathah lah. Sing enom nggih kathah wonten Gus Zofur, Gus Qoyum banyak lah Gusna. Banyak lah. Ada Gus Naji, ada di sini juga banyak lah keluargane Mbak Arwani, Ki Saroni banyak lah. Mbok yo datangi pas majlisul ilm. Meskipun kita kadang-kadang sowan. Misalnya sak jam nerangno Ihya, wis kira paham lah, sepotongan ra paham lah. Kan tetap ada kalimat sing nemplek. Misalnya Imam Ghazali ngendikan dunia itu masratul akhirah, dunia itu tanaman akhirat. Wis sithik lah ke nanam, terus eling was. Nanam kairut lah telolah, sementing duit tanaman. Wes ora iso salat suwengi sing 1000 koyo Sayyid Ali Zainal Abidin minimal nek turu salat 2 rakaat. 2 rakaat gak iso minimal nek turu wudu. Gue iling-ilingan. Saya itu belum pernah tiru gak wudu. Mulai teng pondok nganti saniki. Itu gara-gara iling-ilingan. Wong turu padha karo wong mati. Dadi mati-matilah apa suci lah, keren. Memang Nabi nase ngoten, wong ape turu maca subhanallah sakmene terus kok mesti mata anak ditakdir mati mata alal fitrah. Jadi Nabi uniknya gitu. Wiridan sing paling akeh justru ora bar salat malah nak ape turu. Ya kan wiridan ketika Nabi ngajari Sayyidah Aisyah maca tasbih ping 33 iku bar salat apa ape turu? Ape turu. Meskipun wiridan itu juga dipakai wiridan bar salat. Ketika Sayyidah Fatimah ngeluh tangane niku ngapal mergo ndak punya pembantu. Itu kan sama Nabi gak dikai pembantu tapi diwarai napa? Wiridan. Lucune kon maca sedurunge napa? Sare. Maksudnya lucu tak anggap di luar dugaan. Maksudnya lucu itu di luar
dugaan. Tapi nak sampean kasef iku parak pangeran. Iku mesti pancen momen paling ekstrim tuh orang mau tidur. Bojo kula, anak-anak kula paling wedi nek ambek kula pas sampai turun. Karena kula niku terbawa oleh hadis itu. Zaman teng pondok nganti sakniki. Sayyidah Fatimah didhawuhi, "Ya Fatimah, apa perlu kamu tak kasih wiridan yang lebih baik ketimbang pembantu?" Apa itu ya Rasulullah? Kamu membaca tasbih 33 kali, tahmid, takbir itu sebelum tidur. Idza akhadtuma madhaji akuma. Itu kan yang didhawuhi orang dua karena ada Sayyidah Fatimah dan Sayyidina Ali. Kalau kamu mau tidur baca ini. Coba sekarang sampean bayangno. Wong ape mateni kowe paling gampang ya pas turu. Cara ula penyokot kowe paling gampang ya pas turu. Bojomu nak muangkel mbek kowe cara nekek paling gampang ya pas turu. Ya muga-muga ora, tapi beberapa kejadian yang TV kriminal lah. Pas turu ya kok do krungu. Artinya turu itu momen paling gawat. Karena kita tidak bisa menjaga diri kita. Nah di momen paling gawat ini kenangan kita adalah pernah baca tasbih dulu, baca tahmid dulu, baca takbir dulu. Saya itu punya wiridan mau tidur tuh banyak, ya apal. Bukan apa-apa, apalku ora krono sering tak apal loh mboten. Kalimat itu bagi saya itu penting untuk identitas saya sebagai hamba Allah. Seorang lagi, kalimat itu tak anggap penting untuk identitas saya sebagai hambanya. Misalnya apal ini. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikul habbi wan nawa munazzilat tawrati wal injili wal qur'an a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidun fi nasiyatiha antal awalu falaysa qablaka syai' wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'. Niku kula apa? Anggap turu tak waca. Karena tak anggap Gusti kula turullah wong donya sing ngatur ya jenengan. Wis anak bojo kula ya ora mungkin jaga terus. Kula wae turu nggih turu. Sing jaga nggih jenengan. Ilmu kula, nyawa kula semua yang jaganya. Makanya Nabi itu kan bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Nak donga kan mau roh bismika Allahumma ahya bismika. Iku donga ape ngaji, ra donga ape turu. Mulane ana kiai, ayo roh dongane ngaji. Napa Pak Yai? Bismika Allahumma ahya bismika wa. Lha niku donga ape turu. Lah ya kena ngaji turu. Jadi ana kiai ku saking mangkel ya. Mergo anggere santri ngaji ku turu. Dadi pas sampe ngaji pun ngertos dongane ngaji. Dereng yai terus diwari bismika Allahumma ahya. Terus ana muridé sing nyeletuk. Yai niku donga turu. Lah yo kena ngaji turu. Ya ini saking mangkel ya. Ya saiki mbok aku mbok arani mbok bid'ah mbok ora wae tak warai. Dongane ngaji apa? Bismika Allahumma ahya. Nyatane do turu arek dongane wa ftah lana futuhal arifin ora wong sing melek. Nabi itu nak ndonga badhe sare itu. Allahumma bika sampai terus bika wada'tu jambi wa bismika arfa'u. Alja'tu dzari la malja wa la manja minka illa ilaik. Terus banyak dengan. Dan itu Nabi nak nyifati terus baca ayat kursi. Nak nyifati sare apa? In mutta umumnya kiai kene maca mutta apa mitta. Pokoke ana sing maca mutta ana sing maca apa? Mitta. Kan teng Quran 2 kali. Wala in qutiltum au muttum. Tapi sebagian ayat afa imitta fahumul khalidun. Jadi mat ya, ana afa imitta ada yang mutta. Mergo ning Quran apa? Wala in muttum au qutiltum. Tapi ana ayat afa imitta. Dadi malane macane oleh 2 kali apa? Mutta atau apa? Mitta. Fa'in mutta alal fitrah. Kalau kamu mati ketika tidur dalam keadaan seperti itu, mutta alal fitrah. Ya mesti ini kita akan mikir, coba kondisi paling bahaya dalam kehidupan kita adalah apa? Pas tidur. Maka bekalnya harus serius, yaitu nak iso wudu terus baca doa-doa ini. Kayak apa Rasulullah SAW? Nah misalnya kayak ngaji pas bab ngono kan lumayan. Misalnya kira apal donga iku mergo ora potongan apalan lalinan, minimal wudu. Wudu ra kudu sempurna, orang wudu go salat mawon. Mboten harus sesempurna wudu napa? Salat. Pokoke wudu go iling-ilingan suci terus. Ya mau terus donga.
Jadi kula niku nak turu malah terus nganggo pakaian sing disenengi Nabi Ibrahim. Niku sarawil, celana. Ya celana tidur napa piyama. Kula niku ndek celana niku saking seneng kula celana itu kula teng Madinah gitu pas kathah celana piyama tidur itu. Pas istri kula haji nggih kula titipi. Mergo Hibbu Ibrahim, celana iku pakaian kesayangane Nabi sinten? Ibrahim. Dan dhisik Nabi niku nak mara masjid mesti sweeping celana. Mergo ya mau turu terus iku nendangak dadi iku. Nah. Malane Nabi terus duka. Nabi berhubung wong apian nak ngendikan, "Cung, nak turu celana aja sampe yufdi farjahu ila sama." Saake malaikat langit. Ape delok padha roh iku. Serasa diterangno iku. Mulane pokoke bahasa Arab iku ngene-ngene terus terusane hadis yufdi farjahu. Lho misale bayangno kowe dadi malaikat, bagian neliti ngamali santri. Pas ngontrol. Serasa mbok terang. Mulane Nabi Ibrahim pertama wong sing damel napa? Sarawil napa? Celana. Mulane celana diarani Hibbu Ibrahim, pakaian kesayangane Nabi sinten? Terus Nabi Muhammad sekaruan anit tabi' millata Ibrahim hanifa. Mulane kiye-kiye kuno iku sampean roh kan kiye-kiye kuno khase wis sarungan lah celanana. Tapi aja balapan kaya wong Malaysia iku celana resmi, celana piyaman. Kula nu ndek kathah. Iku guling-gilingan karena tadi paling ndak terus keling nganggo celana piyaman niat ala millati napa Ibrahim. Lah nek kowe turu ngono iku fa in mutta alal fitrah atau fa in mitta alal fitrah. Lah ya iki contoh, misalnya kayak ngaji kebetulan Mbah Mun rangno ngono kan ya lumayan. Misalnya kayak hadise rapal nirokno bahasa Arab rapal tapi kan maknane apal. Pokoke mau Mbah Mun dawuh nak turu celananan kan lumayan wis ngono tok. Wis nganggo celana sing mbok macul turu wis kan. Ya tapi nak kowe sowan. Ya tadi gambaranku kebetulan yang dijak ngendikan tidak Anda apalagi posisi berjauh. Terus kenangannya apa? Kadang ya ana sing bantah, tapi delok wong alim tok ibadah, tapi ya ora terus ngene iku kelakuane kurang ngene iku. Susah apa delok pas ngaji kan lebih bagus. Ya mareni yo adat-adat ngono iku mareni. Ora kok perkara kula tok. Nah aku sekaruan dari awal tak umumno jeneng. Jujur. Dong ya. Summa nadzartu ila sama faidan huwa ya'ni Jibril terus wau dijawab ana awaliyah napa? Awaliyah risalah dados kalau Iqra iku awaliyah nubuwah. Nah ya Mudaththir awaliyah napa? Irsal atau risalah. Itu sama-sama awal, yang satu awal maklumat kalau Nabi adalah seorang rasul, seorang nabi. Ya ayyuhal Mudaththir adalah awal Nabi sebagai nabi dapat tugas. Mergo tulisannya seperti ya ayyuhal Mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir. Lakinil ulama ajabu an hadza ta'arud bi ajwibatin asyaruha anal murad bil awaliyah fi hadits Jabir awaliyatun makhsusah wa ya awaliyatul amri bil ingdar ay awalu ma nazala risalah yaiku pertama ana dudos ingdar nganggo ayat ya yuhal mudaththir wa awalu ma nazala wa awalu ma tekawitane perkara nazala kang tumurun apa malim nubuwah pokoke sekali asar kula ngaji mpun terus kula proses teng kajen. Ini kira di awal kalau mergi lari-lari daerah ini. Wa awalu mau tekawitane perkara nazala kang turun apa malih nubuwah iku Iqra bismi rabbik. Wa hadza utawi iki ku jawaban jawab jayyidun kang bagus sadidun terbener. Niki dawuh Sayyid Muhammad itu jawaban yang selain benar juga pas. Corong Jawa ya bener ya bener nggih. Corong Jawa napa? Ya bener ya bener. Jayyidun sadidun. Dadi jayyidun bagus, sadidun maknane apa bener lho ya ayyuhalladzina amanu taqwa terus wa qulu qaulan sadida maknane bener. Wajib lan jawab sobatun sebagian ulama bi anna murad Jabir ana suratul mudaththir awalu suratin kawitane surat nazalat kang tumurun apa surat kamilatan hale sempurna. La wa hadza utawi iki la yu'aridu iku ora bertentangan apa hadza anna Iqra sak temene Iqra utawa anaqra iku awalu ma nazala mutlaqan. Mergo Iqra turun tapi mboten sempurna namung Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam terus selesai. Terus Allah ganti ya ayyuhal mud. Nah, apa saja al-mudaththir ku Allah nurono sempurna. Berarti apa? Awwalu ma nazala suratan kamilatan memang ya ayyuhal
Mudaththir, karena ketika Iqra turun tidak sempurna. Itu juga jawaban. Mergo li annaha karana satemene suratu Iqra iku lam tunzal, ora den turna apa surat Iqra kulluha ya sakabehane Iqra. Bal nazala balik tumurun miha sange Iqra apa sadruha mok kawitane Iqra. Maksudnya 5 ayat nggih ngantos napa allamal insana ma lam ya'lam. Al-qaulus salis anama awala nazala al-Fatihatu Fatihah. Sebagian ulama darani pertama sing turun niku Fatihah. Nak kula nu cara oleh milih seneng kaul salis, cara kula oleh milih, tapi berhubung ora umum dadi kula gadah kitab budi sak foto-foto. Niku pembela kaul nak pertama sing turun niku Fatihah. Tapi kejo melok-melok, mari sok alim. Lah alim tenan ra apa-apa kan nak sok. Ning kitab sing sak foto-foto keterangannya meyakinkan karena Nabi itu sebelum jadi Nabi itu sudah punya adat sholat. Setelah jadi Nabi ya punya adat sholat. Dan mau tidak mau di sholat itu harus ada Fatihah. Maka Fatihah nggak dibicarakan karena sudah saking ma'rufah. Masuk akal ora? Lah nek Fatihah rung turun Nabi sholatnya nganggo apa? Tapi kejo melok-melok lho ya. Engko ora iso nerangno malah kacau kabeh. Mun Al-Fatihah.